100 200 300. Wah, lumayan iki. Yos, ini terus ya, alhamdulillah. Amazing. Waduh, makno. Ini hutang iki. Bosku, Be. Alah, kowe neh nono. Piye, Be? Ayo pas nyekel dit aku ki teko iki. Kandhane ya. Ya ngepasi ya. Lho, ditmu kae men, Be. Oke no, padake wong nganggur wae. Nganggur ditelateni dit oke. Sili ditmu neh, Be. Alah, kowe iki nek ngerti wong didit tok langsung tembung nyilih terus lho. Lah itekno piye lho, Be? Tapi aja mbok blondrokke padha wingi, biajuran mbok Ora. blondrokke wingi. R aku. Butuh dit ta kowe? Heeh, piye, Be? Wis. Arek aku penak. Piye? Kowe rasah nyilih dit Heeh. tak kei. Heeh. Ini mana aku ya? Piye iki? Manut apa sik iki? Gampang. Piye? Pokoknya nek aku takon, Ya. jawabanmu ketek. Ngono tok? Ngono tok. Les dit iki. Oleh dit ki 300 PN kabeh. Tenan kuwi. Tenan. Ya. Siap ya? Oke. Oke. Ah. Pokoknya nek aku takon apa, jawabmu apa? Ketek. Ketek. Oh, Gampang. yeah. Oke. Kowe nek iso apa no? Ketek. Ketek. Ya oke, yo 100. Yo. Enak to? Yo. Ngene entuk dit iki, res ben rapo. Bojomu sapa no? Ketek. Ketek. Yo. Yo. Piro iki? 100, 200. Kowe nek turu harus apa no? Ketek. Ketek. Yo. Yo. Oke, 300 ya. Penak hitungan sik piro kuwi? Pas to 300 to. 300 percaya aku. Wes. Wah, mau gor ngene tok itu. Gampang. Iya, masih mbok kei 300 tenan iki. Iya. Iya. Nek kowe duit karo ketek pilih ndi? Ketek. Ketek. Ya wis gorene duitmu. Pekono kowe. Oh, lah, syuk. Pusat. Pekok.